sakit nyawi dipanggung karo kone. Senajan to derek kado ing yuswa nanging para dina wicin kula sampun nitik babakan ing utama. Para to boten ing modal yen to kalama samae badhe jengkaraken ya menika reya ana raga. Nggih. Ana ana nggih ya. Ana ana ing lakon nggih ya gremet-gremet maton slamet ya nggih ya. Sekali lagi adik-adik minggir. Minggir. Yuk, tangannya dilambaikan. Tangannya yuk, lambaikan yuk.